nikah. Ora. Terus Diapake lho, Mas. Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut nikene ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki, sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gap. Pak Sumarno ki ora nek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sina Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong gabus ki ya sapa? jampeng kupinge ora. Lah aku krungu gabus kok. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik Sing sumbing iki bibit. lha mosok bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya Pak Sumarno ki bingung leh ngentekne duite kakean didom-domne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran mata lan ati. Heeh. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. nah bener bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih Pak. Amin. Aku karo kowe ya kan ya. Inggih Pak, Nggih, matur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udah deres. Ora apa-apa aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikene genteng iso. Weh, Lah, kuwi ilmu lho. ora terang dirubung laler ya. Ngece. kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Rama. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sina Widodo ugi rawuh. Waduh, nun sewu lho Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarno namung masyarakat sampun nanggap lho Pak. Kok panjenengan lurah kali camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak? Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mau nyeneni aku yo Ora nyeneni Ini apa aku cah cilik ya los. Kowe ora urusan dhewe. Nikan lak ora ngerti. Aku Desa kan kene lho. Ikan desa kene Sina Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa nanggapne kamu diketek apa piye? Oke. Napa, Dok? Kowe kok iso ngopo ta? Ki Dok. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok Jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. iki kurang siji kan. Iki dijanggek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Wah, kayak bonekane tiba. Oh ya, Nggih, foto nggih. nggih. Nggih, terima kasih, Ya, Bu. ngono kuwi, nggih. Pak De tolong gawake miku ya, Pak De. Mbae ya manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih, nggih. Nggih. Sampun, matur nuwun. Ya nggih. Wah, luar biasa nggih. Sinden kok ora tau entuk ngono kuwi nyaput. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye ngono. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa